Jalukane Pak Lurah apa? Napa Pak Lurah? Apa mau? Ayo. Manut mawon. Ayo lamunan. Oh, Pak Lurah manut. Heeh. Wis Nggih lamunan, ayo lamunan. Lamunan. kadung dirampok. Lamunan Bu Lurah nyuwun perahu layar. Iya. Lamunan perahu layar. Oke. Oke. Digoyang lagi yo. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Supribe angin rati tansah ngenteni setya rajan teleni ati angen-angen tumong suwung ing wanci wengi tansah ngranti tekamu doyai wong bagus akeh nyedhak ning sandingku nyawa manis esemu gawe lereme rasaku tetep ning hatiku hayo pekat tresnamu sayangku Bisnis ramasang tanpa wayanan tresnoku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunan ambyuring tawang yakti sliramu kang dadi lamunan. digoyang lagi ayo sawer sawer deh ayo hiya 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 Supribe angin rati tansah ngenteni setya rajang teleni hati angen-angen tumong suwung ing wanci wengi tansah ngranti tekamu doyai wong bagus akeh nyedhak ning sandingku nyawa
Terima kasih. Apa lagi sayang?